Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Yusuf ayat 51. Kalama hatbukunna id rawatunna Yusufa an nafsi. Qulna hasalillah ma alimna alaihi min su. Qalat imra'atul azizil ana hasal haq. Ana rawatuhu an nafsi. Wa innahu laminas sadiqin. Dzalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna Allaha la yahdi kaidal khainin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amadzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu
ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Qala ngucap sapa? Raja. Ma khatabukunna utai apa tingkah sira kabeh wadon tingkah ma khatabukunna utai apa tingkah sira kabeh wadon ya apa omonganmu rawatuna nalikane rawatuna ngarepake sira kabeh wadon piye ta ditinggal turu aku ya bukan rawatuna nalikane ngarepake sira kabeh ing wadon sapa wadon Yusufa ing an-nafsi saking awak dhewene Yusuf Kona ngucap sapa wadon hasalillah ma suci Allah ma alimna ora weruh kita ma alimna ora ngawerwi kita alai ngatasi Yusuf min suin saking elek min suin saking elek qalat ngucap sapa Imraatul Aziz bojone Aziz sapa bojone Pak Aziz so bunilah al-ana saiki al-an saiki hasal hak jelas apa hakku hak hasal hak jelas apa hakku hak ana utai ingsun iku rawatu ngarepake sapa ingsun hu ing Yusuf ana utai ingsun Imraatul Aziz iku rawatu ngarepake sapa ingsun hu ing Yusuf an-nafsi saking awak dhewene Yusuf lamina wa inna lasdene Yusuf iku lamina sadiqin
yakti saking dolane wong kang temen. Tapi Yusuf difitnah sampai dilebokno penjara, padahal Nabi Yusuf sing bener. Dari kau tai mengkono iku liyak lama supaya weruh sapa jeragan ani sak temene ingsun iku la akunhu ora khianat sapa ingsun ing jeragan bapak angkat bil ghaibi kelawan samar ghaib wa anna wala istine Allah iku layak ora paring pitutur sapa wa al kaidah khainin apa kaidah kaidi rekodayane wong kang khianat. Wong kang khianat. Dadi nalikane Nabi Yusuf dikongkon metu teko penjara ora kok wis ndang metu, mumpung dikai kesempatan dikongkon metu. Mulai Nabi Muhammad iku sampai apa jenengku takjub. An Ikrimah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad ajibtu mi Yusuf wa sabarahu wa karamahu wa yaghfiru lahu khina su'ila anil baqaratil ijafin wa samanin walau kuntu makanau ma ajibtuhum hatta astaritu ayah rujuni walaqad ajibtu mi Yusuf wa sabarahu wa karamahu wa yaghfiru lahu khina atau rasul walau kuntum makanau labadartuhum albab walakin au arada ayyakuna lahul udur. Hadise mursal. Dadi Nabi Muhammad iku merasa takjub bagaimana seorang Yusuf oleh sabar wis dikandhani sampean diceluk raja kate dikai pangkat. Yusuf sik lerentaken lho ya apa kelakuane wong wedok-wedok sing ngethoki tangane winginane kok wingi bertahun-tahun yang lalu. Jadi kasus lama supaya dibuka maneh supaya jelas bahwa dia itu panjane ora bersalah. Nabi Yusuf dilebokno penjara karena fitnah. Akhirnya karo raja ditekakno wong wadon-wadon sing biyen ngethoki tangane beberapa tahun yang lalu. Kita akan makat bukuna ya apa kelakuan wadon-wadon nalikane sampean ngerayu Yusuf. Akhirnya yang ngaku hasalilama alimna alaihi min su. Aku ndelok Nabi Yusuf iku ya gak ana salahe. Tapi difitnah dilebokno penjara. Akhirnya bojone sapa ibu angkate ngaku
Al-an haskasal hak ana rawatu. Saiki wis jelas aku sing pancene ngerayu Nabi Yusuf wa inna lamina sadiqin. Yusuf bener pancene. Dadi sing bersalah ternyata memang sing wedok baru ngaku setelah sekian tahun Nabi Yusuf di penjara. Nah Nabi Yusuf dikon metu ya gak gelem, wong guru jelas ndi sing bener, ndi sing salah. Nah ini ana kan kasus wong wedok kerja ndek gone omahe jeragan. Terus dituduh nglarani anake. Dikongkon ngaku bersalah. Lah aku lo gak berbuat salah kok dikongkon ngaku salah, tak pilih penjara. Sampai ngono. Jadi jeragane gelem nek sampean gelem ngaku bersalah tak bebasno sampean gak tak tuntut. Tapi dhewe tetep gak gelem ngakoni salah, wong gak berbuat salah kok dikongkon ngaku salah. Nek sampean gak gelem ngaku bersalah tetep di penjara. Tak pilih penjara. Apa belani bener? Belani barang sing hak. Oh, aku gak ngelakoni kesalahan kok dikon ngaku salah. Termasuk apa ya Nabi Yusuf. Tak pilih penjara. Ayat pira iku? Asijanu ahabu ilayya mimma yad'unani ilaihi. Ayat 33. Qala rabbi sijanu ahabu ilayya mimma yad'unani ilaihi. Wa illa tasrif anni kaidauna asbu ilaihina wa aku mina jahilin. Ayat 33. Dari Abi Yusuf wis tak pilih penjara. Tiba aku nuruti penjali wong. Lah nek gak disimpan teko iki wah sida aku katut tenan karo wong wedok-wedok iki. Katut apa? Maksiat. Termasuk aku sing jahilin. Jadi nanggone penjara itu bagi apa penyelamatan dirinya sendiri, gak sampai berbuat maksiat karo wong wedok-wedok sosialita itu. Akhirnya setelah bertahun-tahun dibuka maneh kasus karo raja. Ternyata bener Nabi Yusuf sing bener. Wong wedok-wedok sing ngerayu Nabi Yusuf sampai akhirnya ngaku al-an khas-khasal hak inna rawatu ya jane aku sing ngarepno Nabi Yusuf. Aku sing ngerayu. Nabi Yusuf bener-bener wong sing temen. Dalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib wa anna wala yahdi kaidal khainin. Mengkono iku supaya jelas bahwa aku ora khianat nang ngene jeraganku, jare Yusuf ngono. Lah nek aku wani nggodha ibu angkat, berarti aku kan khianat karo bapak angkat. Mulai jawabane kuwi liya lama ani lam akhunu bil ghaib supaya roh raja iku lek aku iku ora khianat main belakang di belakang jeragane wa anna walayadil kaidal khainin. Lan Allah ora nuduhake apa rekadayane wong kang khianat. Dadi iki apa termasuk apa jenengku? Remisi. Hai presiden untuk mengampuni kau jenenge. Membersihkan nama, mengembalikan apa istilahnya? Kan presiden duwe hak remisi, abolisi, apa nih? Kagak undang-undang dasar ya Allah astagfirullah. Ngene iki ngaku cinta Indonesia.
undang-undangnya karo. Undang-undang dasar iki padahal. Pasal piro iku? Iki kan ana hak prerogatif ya presiden. Di antaranya kan iku mau mengembalikan nama baik. Jadi Yusuf dibersihkan namanya bahwa Nabi Yusuf gak berbuat jahat. Tapi itu hanyalah rekayasa wong wedok-wedok supaya Nabi Yusuf itu disingkreno. Nabi Yusuf ya merasa lebih aman di gone penjara, lek katik sik mbulet ae di gone istana. Sida berbuat maksiat karo sosialita iku. Wedok-wedok sosialita, ngerti istilah sosialita gak emani? Selebritis. Dadi wong wedok sugih-sugih duwike akeh. Ngono iku. Dadi gak lanang tok sing selingkuh wedok ya selingkuh. Dadi sing lanang duwike akeh gak pernah ngeloni, akhirnya ya golek lanang liya brondong. Dadi nek anak arek ganteng sik enom gagah kayak giliran. Nah, Nabi Yusuf korban ngono iku mau. Akhirnya dipilih penjara. Rabbi ahabu sejenuh ahabu ilayya mimma yad'unani adrong. Innalillahi 33. Jadi ngene iku. Jadi memang istana ngono iku ya ngono iku. Gak bersih. Istana iku kadang ya ada trik-trik siasat, taktik. Wis padha ae masih istana negara Indonesia, istana India ae. Kadang-kadang ya ngono. Dadi rajae nglebokno wedokan sebalike ratune nglebokno lanangan. Pirang-pirang contone. Sampeyan roh ngerti SAR gak, Men? SAR. Nek SAR iku lanang rajane Rusia iku disebut SAR. Nek jamane mbiyen disebut Kaisar. Nek wedok Sarina. Ya ngono. Dadi Sarina iku yang lebokno lanang-lanang ngono, terutama ya sing kuat-kuat, sing nom-nom ngene bosen pateni. Jenderal-jenderal ngeloni ratune. Engko nek wis puas, lek wis bosen pateni jenderale. Ngono iku bendina. Dadi gak lanang tok wedok ya padha ae. Lah termasuk iki mang bojone apa? Imraatul Aziz. Mungkin sing lanang kurang pistole kurang tembakane kurang kuat, rodale kurang gede. Ana arek ganteng ndek omah nglibet. Jadi wis ngono iku dimanapun lingkungan istana ya ngono iku. Masih Korea Utara, Korea wis di mana lah pokoknya ngono iku. Ya kadang-kadang ya antara menteri karo presiden karo sembuh kono. Sampai di sini ada pertanyaan? Dadi wis kenyataan dan nek ngene Quran ya ana kasus ngono iku ngono lho. Iku sebagai apa? Peringatan pelajaran kanggo awake dhewe jangan sampai terjerumus kasus-kasus seperti itu. Iku mulai zaman biyen sampai saiki sampai sak teruse sering dan akan terus terjadi.
Sik zamane pemilihan presiden zamane sapa? Pak Jokowi. Iku ana partai yang tidak memenuhi syarat untuk ikut pemilu. Ngono lho. Lah ketua iku wedok. Ketua KPU lanang. Ya apa supaya partai ku iso melok pemilu? Ya ngono mang akhire selingkuh karo ketua KPU. Ya rame kasus iku. Termasuk ngono-ngono iku contone. Jadi apa? Bukan hanya duit sih digawe nyogok iku, ikune ge nyogok. Ya, sekian kaji kita. Semoga memberikan kefahaman pada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.